keturutan. Alhamdulillah nang kene iki keturutan Pak. Kaya apa keturutan. Apa-apa keturutan, rokok wis kena. Iku kopi, iya kuwi. Arep nginum es ya ngono, garis segeleme ki wis ana setremos. Rokok biasane doi ben kene jan signatur jan berkah barokah tak dongaken apa Pak Hidin. Ya biasanya nang kana-kana jan rokok doi. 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 Rokok kalangan nyong. Nah, nggih, dulurku lanang nggih sekang kopek ya wis teka alhamdulillah. Moga-moga sing lancar rezekine, sembulu rezekine. Ki mari kene arep nyawer jere. Butuh apa nyanding. Alhamdulillah. Bojo nyanding. Beras wis genah, kenapane sih wingi. Parine monggo liwat nganti miring-miring. Iya, pokoknya alhamdulillah apa-apa sedikit pun anggar nang kono selalu merasa syukur insyaallah. Rezeki ki bakal turut buri buka isah berkah amin ya rabbal alamin ora ketang terimanya wang ora ketang terimanya wang nyawang tok kaya gue kepengin duweni kena ora mampu kaya gitu ya melasing gara nyawang tok awak kewaras duwe duit ora kaya sing wis-wis kepriwe sing wis-wis rakasa iya katok bedah ditinggo bae katok bedah didondomi aduh klambi siji kolo dasar arang dikumbah utute apa gue utute apa terima ngelinting anak linting anak aja kudu anak super kayak kantin terima super nah, super iya super jarum super signatur dasar pokro ora pokro awak siji sagulingan nah jenenge WhatsApp langsung dadi ana WhatsApp yang apa nih nalangsani temen ya nah mbok jeruk ya bok terus lah iya terus lah boke siki jeruk moko gari anggur semangka duren kan ambek kembang iya rek siapa durene kembang apa ora ambrol ora ana sing dadi walah gendula genduli apa sidak apa ora yo jalarane rukun ning kudu barasato kaya apa kita nebeli lara apa sejane kalakonan suwengira tiga dekanan
Gunung Sari Kali Bagoran. Ya, mindah kakang kintun yuk nggo sing kesepuane kan saiki anu senenge sing bleketaket ya.